lodang matur nuwun dening seliramu isih eling kalawan bapak lodang orang ro bapak pisan jebul seliramu sing turun kelawan awan bapak anggonmu dadi maling nampak langsat tanggal tobat goli tobat lodang kejaba gaweanmu iki gawe kapitunaning wong liya kabeh gawean iku dadi laranganing agama lan negara. Mula nggih. Iki ana dalan. Bisane seliramu mulya lan isite seliramu dimukti. Nanging kowe kudu mari lan kudu tobat anggonmu dadi maling. Nek seliramu wis tobat utawa mari anggonmu dadi maling kowe gelem ngangsu kaweruh utawa gelem dadi santri ana ing ngerang ing kono dalaning kamulyan lodang sepisan meneh aku matur nuwun dening seliramu eling kalawan wong tuwa eling pawulanku iki nggih tobat mariyo dadi santri ning ngerang yo ing kono dalan kamulyanmu wis nggih karya Mbak Suki lodang bapak